Wes. Wes. Wong! Ambil gulai anu ah, suasana sing anu ah. Ora terus mobil. Selesai, guys. Kan komen. Tarik. RP 4x4 wes. Perilakmu wes lo. Oh, itu gil tarik. Mundur. Tarik. Dot. Bidot dong, bidot. Hei, togel, hei. Le. Asmu sempal, asmu.
sing ke kanan yo ora iki. Ora geleng kok. Supire blewe-blewe. Over rodere ngowah-ngowah iki. Oh, mundur-mundur. Atraksi. Dot. Posisinya mundurnya. Pas. Hei. Traksi. Traksi.